Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Para bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah salat subuh yang tansah kula hormati. Semoga kula lan panjenengan sedaya muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, yang mana di pagi yang cerah menika kula lan panjenengan sedaya masih dipun paringi nikmat ingkang arep nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat sempat sehingga kula lan panjenengan sedaya wekdal ngelampai ibadah sholat Jumat, ibadah sholat subuh dan di berjamaah. Amin amin ya rabbal alamin. Shalawatul salam kunjur kemadang junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana isuk tansah kula panjenengan sedaya arep para pujian syafaatipun. Amin amin ya rabbal alamin. Para bapak, ibu-ibu, jamiah sholat subuh dan tansah kula hormati. Menika pagi, minggu pagi menika alhamdulillah mudah-mudahan waktu istiqomah ngaos sarang-sarang nggih punika bab fikih. Dadi sebab keseharian, bab yang melekat pada diri kula panjenengan sedaya tiap-tiap hari. Yang kemarin sampun bab najasat, bab najis, sanik menika nggih punika bab furudul wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Furudul wudu utawi iki iku bab nerangake pira-pira fardune wudu. Terus niki bab wudu sajane iki sepele niki. Bab napa kula panjenengan sedaya insyaallah nggih sampun ngertos, tapi niki nggih damel pengiling-iling mawon lek menawa lali, soalnya bab wudhu niku penting. Soalnya lek nek wudhu niku mboten sah, berarti sholate nggih mboten sah. Keranten napa? Keranten usul fikih malal yatimu wajib ila bihi fahuwa wajib. Terus melakukan sesuatu yang itu untuk syarat sebagai melakukan kewajiban, itu berarti sesuatu itu berarti ini katuk wajib, katuk suwudu. Kam iku piro fardu wudu utawi piro-piro fardune wudu. Terus ini fardune wudu niku ada berapa, syarat wudunya niku ada berapa, apa-apa yang dikerjakan di dalam wudu niku nopo mawon. Fardul wudhu utawi pira-pira fardune wudhu iku sitatun ono enam. Dados pekerjaan yang dikerjakan dalam melaksanakan wudhu niku ada enam. Ingkang setunggal al-awalu utawi kang kaping awal iku an-niyatu, niat. Dados sing pertama niku niat. Nawaitul wudhu al-rufil hadasil asghoril fardul lillahi ta'ala. Niatnya niku, lah niatnya niku pas kapan? Tengok ini dijelas nih, minda ghuslil wajhi nalikane membasuh wajah. Jadi sarang-sarang pas membasuh wajah niku niat. Asani utawi fardukan kaping pindho, asani utawi fardukan kaping pindho iku ghuslil wajhi basuh wajah niku. Jadi yang kaping dua, yang kaping awal niku dengan niat, sing kaping pindu ghuslul wajah, ghuslul wajah masuk rai niku. Asali suru utawi kang kaping telu iku ghuslul yadaini basuh tangan loro ilal mirfaqa ini tumiko tumiko tumiko
sikul, tapi sak duri sikul, sak duri sikul sak menteri kita sunatakan sak menteri sak duri ini. Kan enten bejane nyun sewu pecah-pecah cili-cili bejane nama kepek-kepek dugi mergi namungan lan iki sakjane dugi mergi nyun. Enggang nomor sekawan arobi utai kang kaping papat niku mashul ba'di rosi masuk setengah sirah dan itu masuk rambut di sirah niki iki pasus sedaya nggih mboten napa-napa tapi lek ning boten saged sedaya nggih setengah sirah niki ausari ini utawa rambut di sirah dados sirah dan sirah nggih kali rambut di sirah niki. Ingkang nomor 5 wal khamisu ingkang kaping 5 iku ghuslul ya iku ghuslul ricik laini basuh sikil loro ilal ka'baini tumeka polok loro dados basuh sikil tumeka sandhuwure polok niku. Asadisu ingkang kaping 6 iku at-tartibu urut nggih kedah urut niku termasuk sebagai furudu, sebagai fardunya wudu. Niki soalnya, lain betul betul dia berzakat. Sing pertama dia kata niat, sing nomor kali dia kata ghusl wajah, sing nomor tiga dia kata ghusl yadaini ilal mirfaqaini, sing nomor sekarang mashul ba'di rosi ingkang nomor lima. Ghuslu ricik laini ilal ka'baini sing nomor 6 nggih punika urut niku sing penting urut. Lah saiki wonten malih kam sunanul wudhu ini apa-apa kesunatannya wudhu apa-apa yang dikerjakan yang niku amalnya mengandung sunat niku kam sunanul wudhu utawi pira-pira kesunatane wudhu sunanuhu utawi kesunatani wudhu iku kasiratun banyak jadi sunatani wudhu iku banyak minha utawi setengah saking sunanul wudhu iku atas niatu moco bismillah. Moco bismillah iku termasuk kesunatani wudhu wa ghuslul kafaini lan basuh epek-epek loro qabla ikhalihima ing dalam sakdurunge nglebokake ing dalam sakdurunge nglebokake kafaihi ila inai sa ing dalam wadah jadi sakdurunge napa ngambil toya sakdurunge ngambil toya teng dibasuhaken teng rai maca bismillah niku disunatake basuh tangan loro utawa epek-epek loro utawa pepek sikil pepek tangan utawa pepek sikil ini dipun basuhi sedaya riyin. Engkang nomor 3 wasiwaku lan siwakan. Siwakan lesan iki nggih sikatan niku. Engkang nomor 9 nggih menika wa madatu lan kekemu, kemuri riyin. Wal istinsaku lan nyesep banyu irung. Lah niku napa nyesep banyu irung riyin? Kita ini malah niku. Wa mashul jami rosi lan masuk sekabiani sirah. Terus pas napa masuk jami pas masuk napa setengah rambut niku dipasuh kabeh niku termasuk kesunatane wudu. Wa mashul udunaini lan masuk kuping loro zahirima ing anjabani kuping wa batiniha lan jerone kuping dadi jerone kali jerone dibasuh niku termasuk kesunatane wudu. Wa tahlilul niyati lan nyela-nyelani jenggot al kasifati kang ketel terus lan jenggot sing ketel niku dadi bele-bele ngenten iki termasuk iku kesunatane wudu. Kesanipun apa koyo niku nyampe teng kulit niku termasuk sunatane wudu. Wa tahlilul asabi lan nyela-nyelani pira-pira driji al-yadaini tangan loro utawa nyela-nyelani driji pira-pira tangane loro wa ricik laini lan sikil loro dadi nyela-nyelani iki termasuk kesunatane wudu.
Watak dimul yuna lan dinginake kang tengen ngalor yusro ngereake ngatasi kiwo dados dimine sing tengen ngereake singkir kiwo niku termasuk kesunatane wudu. Terus malih watasli su lan ngaping teloni ping telu niku termasuk kesunatane wudu basuh tangan ping telu basuh kaki ping telu basuh wajah ping telu niku termasuk sunanul wudhu. Wal muwalatu lan nuli-nuli. Nuli-nuli niku nggih mboten kegangan nggih langsung niku basuh tangan ping telu niku termasuk boten istilahipun boten tigani niku nuli-nuli. Wa doa lan doa ba'da hu ing dalam sak usia wudhu niku termasuk kesunatane wudhu. Niku nasib kata kesunatane wudhu, tapi yang dipun sebutakan tentang kitab fikih niku namun wonten 13 yang menika pengaosan ngaji sareng kitab fikih dikit-dikit mudah-mudahan saged betul barokah dumateng kula lan panjenengan sedaya wonten ingkang langkungipun nyuwun ngapunten akhiran hadiratallahu wa iyyakum ajma'in sumasalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.